Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tetepangan malih kalian Bu Sandi ing piwulangan basa Jawa. Ing wekdal menika Bu Sandi badhe ngrembak babagan angka Jawa. Monggo disimak nggih. Angka Jawa. Ing penulisan aksara Jawa ana aturan kanggo nulisake angka. Angka Jawa wiwit saka angka 1 nganti 9 lan ditambah 0. Angka Jawa iku wujude ana sing padha karo aksara Jawa. Bedane aksara Jawa lan angka Jawa yen aksara Jawa katulis wantah wae, dene panulisane angka Jawa kudu kaapit dening padha pangkat. Nah, sakmenika tuladhane angka Jawa nggih. Pada pangkat niku dos pundi Bu? Nah, sakmenika kita rembak bareng-bareng. Tuladhane Bu Sandi badhe nulis angka 19. Nah, 9 ditulis kados go, 9 yo. Yen same nulis kaya mangkene iku diwaca gaya utawa gaya. Nah, dos pundi Bu menawi diwaos angka 19. Nah, diparingi pada pangkat. Pada pangkat niku apa? Titik 2 kalau di dalam bahasa Indonesia. Ada titik 2 dipangkatkan di depan dan di belakang aksara Jawa nih ya. Bentuknya seperti itu yang warna merah. Oke, lanjut nggih. Tuladha kapindho inggih menika 1000 ditulis, ayo ditulis dos pundi. Nah, sijine mudhun, nah padha pangkate teng ngajeng nggih kalih teng wingkinge 10000. Oke, banjur sak piturute saged dideleng piyambak kangge pasineonmu. Buku 10 ing pasar. Wonten titike teng wingkinge. Nah, niku padha adeg-adeg kanggo miwiti tulisan anyar. Aku tuku buku. Nah, 10-ne diparingi tandha pangkat ing pasar. Nah, diakhiri titik nggih. Saged to nggih?
Nah, sampun kan? Sakmenika tulodo aksara angka Jawa. Cekas manten.